Bayar. Ndak wis bayar ndang. Gendang kowe tak mbeki. Apa? Anak ketek. Anak ketek. Kaya kowe. Aku rung jawab koe. Tak jawab dhisik. Aku rung Timbangan bandel ning aku ya ketek. Lah sampean ngono kuwi roh apa ora ketek ora roh ora? Ya roh nanti. Roh ketek. Roh. Berarti pinter, Pak ya. Ya pinter ta Kewan sing paling ngeyel ki apa ya, Jal? Loh, kewan sing paling ayat. Heeh. Sing ayat jelas ketek no. Loh. Kok iso ketek sebabnya apa? Loh, ketek ya. Tak kadung kerah yo ngeyel ora nek sing gelem kalah. Nglayan panganan yo ngeyel. Lah iki terus no, ngomong terus. Ngomong terus Jal. Lah yo jelas, ketek kurang Heeh. wayang yo sing ngeyel panggah grup ketek. Terus? Kewan yo ketek. Oh, kok Muangan ngono ruwayel. Aku takon sepisan jawabe ngeyel terus e. Kok ngeyel to sampean ki nyelotan sisi tenanan ki aku Wah berarti aku koyo ketek. Oh, ora aku ora ngelokne ki. Ora ngelokne terima lah nek kono krasa ya terserah. Iya. Kowe wis tau cokot kiri? Aku Wis tahu. Kowe wis tahu Cil cokot kiri. Wis. Urung tahu we. Urung. Cokot. Ayah. Sampeyan roh kewan apa Jajal? Sembarang roh no. Sembarang roh. Sembarang roh. Umpamane telek pitik jenenge apa? Lencong yo enek. Lencong warnane apa? Coklat. Wah, bendane ben isuk ning ndeloki telek lencong kita ya sampai warnane roh. Gilani dek tarang gilani ae. Oke, masuk deh. Iya, wis. Wis tau mangan rawon. Wis. Rawon doyan Doyan. asli. Rawon Karo telek lencong enak ndi? ya nak rawon. Enak rawon. Oh. Berarti kowe tau ngrasane telek lencong. Iso bedane rawon karo telek lencong. Ya Allah, precel badokane telek lencong. Precel ya ampun telak lenceng mbok pangan. Iya iki malah takon kancane iki. Aku ki ape ngeblis ning kene kok malah aku. Ngono kuwi mbok goreng apa mbok godhog kecil? Tadang campuri micin. Ya ampun precel. Lah iso bedakne kok rawon karo telek lencong kok iso enak rawon. Berarti wis tau mangan loro-lorone. Ya ampun. Tak balesno Dik, tak balesno. Jangkrik dalang jangkrik. Sapi. Heeh. Ngeletong. Iya. Isuk-isuk kan anget no. Pama kowe roh no mbok tunggoni apa ngeleh? Ya sik nyapo nunggoki letong yo kan aku. Berarti ngaleh. Ngalih no. Wah, jimuk piring kowe arep mbok entekno. Lah. Gosek. Iyalah. Ah, lenconge cilik cerita ngokeh lho dientekne lho. Warak ya Pak Ya ya. paling Kene isuk-isuk lho Dik anget-anget kuwi paling. Aku jumuk piring. Tak takoki. Pom aku jumuk piring cethok awakmu, Jil. Cethok iki, cethok lho iki ya, cethok. Terus piring kuwi tak gone sandinge letong kuwi. Ya tak tinggal kali. Piring mau apane? Awake luwung anu Dik aja melok. Oh, paling gak ketemu paling aku yang karo dalange. Kowe kena takjak dolan lho pas kuwi. Lah lek sampean apa nenek piring niku sampean apane? Loh, ya tak adai letonge. Lah, arep dipangan nggo sore biasane. Ya tak kene yudong makan siang. Baru maksaku sampean ki enek-enek. Wah, bedhek iku mbok sing apik to. Bedhekane lho sing logika ilmiah ngono lho. Iya. Sapi. Sirahe kaya sapi. Ya. Awake kaya sapi. Sikile kaya sapi. Tapi dudu sapi. Apa? Jajak ya. Pedhot Awake sapi. Ya, sirahe sapi. Buntute ya sapi. Sikile ya sapi. Sikile ya sapi. Tapi dudu sapi. Berarti ya sapi-sapian. Salah. Lari ya Pak ya. Salah. Apa Jajak lho iso kowe ngelokne aku lho. Iso apa ora kowe? Ya jelas. Lha iku jam aku wis genah kuwi ya Jajak Ora salah. Apa Pak? Gambar sapi. Gosok we. Gambar sapi ngomong gambar sapi ra iso. Sapi, awake sapi. Heeh. Dudute ya sapi. Nek duduk kaya sapi. Apa? Aku jawabku Sapi-sapinan. Sapi-sapi. Salah. Sapi tenan kok iki. Sapi tenan tapi dipoto. Ora tau duwe foto, kamerane kamera jadul. Ora nutut deh. Kewan paling kendel duit sak donya apa? Ya singa to. Ah, kurang kendel. Macan. Kurang kendel. Macan banci ya lele. Atau Sing paling kendel? ya apa? Ki. Salah. Nah, aku malah wedi kok. Apa, Dang?
Aku telepon. Katok. Yo enak mantap Enak. Apa, Pak? Tumo. Heeh. Lah tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuamu lho kowe apa wani? Lah. Wongko kena. Kalah kowe karo tumo. Oh iya ning ndas saya. Iya. Ngidek-ngidek ndas tuh. Mero wayang. Beneran delok wayang terus. Terus lah iki wayang. Iki Wayang sing paling rusak dhewe sapa? Werkudara. Alah. Sik kalah elek sing rusak. Apa Jel? Fotone sapi. Alah wayang. Wayang sing paling rusak dhewe. Limbuk. Lah limbul wong. Gatut kaca. Alah, Gatut kaca ti wonge Gak sadhe kocok kalah karo Karno. Bring gondani otot. Alah, wong sing rusak dhewe kok. Tinata mendak jenara men. Alah, dawan panggah kalah kok kowe. Lah, Sing rusak. Apa, Pak? Bala dewa. Alah, kedawan. Bala dawa. Alah, boleh dong. Bala dewa. Col, wayang sing paling rusak dhewe. Lah apa wayang paling rusak? Wayang sing ning ngesor dhewe. Kok iso lho? Iso, Pak. Lah yang ngesor dhewe tumpang ibu kowe nek Werkudara dosa mungko anoman apa buta pira-pira ning ngesor dhewe iki sing paling rusak ora nek liyane. Mbah kuwi sing ngesor kuwi kewan apa ning kono ya sing rusak dhewe. Oh, ngono ya, Pak. Mm-mm. Adik pinter nggon wayang to sampean. Heeh. Anu wayang nggih kulit apa, Pak? Ya kebo kena, sapi ya kena. Lah sebabnya apa kok kulite kebo kan? Lah lek kebo kan kuat ditatah ya penak. Lek kulit kambing jan lemes. Ya ora kuwi. Apa? Sebabnya apa kok kulitnya mesti kebo karo sapi? Heeh. Lah sebabe? Kula diganti kulit kacang, Pak Do. Heh. Kuwi digawe perang cepol kabeh. Ngono. Oh ya masuk akal berarti. Masuk akal. Sapi nek mlaku piye? Wah, panggah sapi. Pokoknya kowe kudu sapi, Pak. Kale sapi mondanet. Duweku sapi ya. Enggak demen aku ngono. Gak Enggak seneng. demen, enggak seneng. aku. Manuk piye? Manuk. Manuk. Mabur. Mabur. Mabur ya. Heeh. Nek kodhok, Mencolot. Mencolot. kodhok. Mencolot. Lah nek anak kodhok, Ya percil ya mencolot. mencolote piye? Ini. Lah. Wah, berarti percil tenan. Percil iki. tenan kowe. Percil tenan kowe mencolot. Percil tenan. Oh, tak idoni lho kowe. Iki anu kono kok nyapol nggon aku iki lho sik kocok ya jane. Lah ngewangi sapa? Ngewangi aku. Iya, Ewang ngono to dalange ben ambles. Ya enteng kowe bedakno. Saiki ngene, rasa bedean. Bayar aku ndi? Lho. Urung kok takok bayaran bedane lho Sik, ndi. sik. Nek gak iso lage. Saiki tak takoni. Lah kok kowe njaluk bayaran kowe iki nyapo? Nang kene dapukmu apa? Duh, lah nyambut gawe lho. Sing ngongkon kowe nyambut gawe sapa? Wah, iso digorok wong lho kowe iki sisik. Wong kok dalang ra tanggung jawab iki kocok iki dalang iki sisik. Kowe iki sing genah ora kita krungu telpone? Cangkeme kaya gua to. Kuping kuwi krungu apa ora? Krungu. Tel tanggal 18 kowe lunga apa ora? Ora. Lah aku mayang neng Braden Ronjo. Lah iya, lah kowe rene iki sing ngongkon sapa? Aku gur ngabari lek aku mayang. Lah telepon kuwi mang. Lho lah iya telepon aku mau ngongkon kuwi takon rene takon nyapa apa ndagel apa rewan ya ora. Dek mumpung urung mudhune ya. Lah kok ngono nyak wani-wani. Petuk bayar aku ndi lho bayaran diase kuwi lho. Lah sing ngongkon rene kowe iki ya sapa? Aku ngongkon awak kowe apa piye wong ya ora. Petung karo cah gendeng iki bahaya lho, Dik. Bahaya. Bahaya. Jajal. Lek aku telepon piye? Ya Lah umume nek jenenge telepon ya ngejak to. cak iya mesti kosong. Sing ngejak sapa? Aku ki ngabari lek tanggal 18 aku ndalang ring kene. Lah iki teko karo kowe iki ya nyapa. Dek kene gene bakul gramason. Mbok apa nih? Jadi diombekne kono lho ben mati. Sabar. Dik. Aku ndak-ndake Blitar sing nyekel aku saiki. Iya ndang piye? Tak atasan. Kowe aja ngono kowe. Mudun ye, gelut ye karo aku. Lho. Ayo, kowe njiki. Sombong ngono, Dik, sombong ngono. Jane tak trimo kowe. Sayagamu aku ora bakal wedi. Aja neh sampean, Mas. Iki sepurane iki padha genge awake dhewe. Iya. Kowe Aku ora ngerti nek percil saiki dadi geng ya, Dik. Genggek ya. Jangkrik. Apa geng motor, geng motor. Geng tukang pukul. Aku ngono kuwi sing daerah Blitar Selatan sing nyekel aku saiki. Mosok. Lah, sapa Nek perlu aja ijen. Ijen. Yagamu lho sing nom-nom kon ngruyuk aku panibasan. Iki lho percil Banyuwangi sing ngapene. Ayo. Atas sadar ta jangkrik. Lah kok iso.
Lampung Yogo Belung lho. Dek. Karepmu piye? Dek. Apa kowe wis Banyuwangi dodeng sama Iki lho, ladeng? bapake Junet mbok diecek iki. Lah kok Nyapa lo mlayu? Salah. Aja wedi. Wedi diapane? Lho dikai pentong kok. Alah anggepe pijet nil. Ha. Ora. Long tabuh gamelan pijet kocol ki ya remek no kancane koyo Mas aku. Kono nabuhe sisih ndi? Jotose sisih ndi? Kene. Njajal ndang jotos. Nih. Tangkis. ha. Wong silat to e. Lah kok tau dilatih? Tangkis. Lampu manen dhuwur. Dhuwur mendek. Sret. Ha. Oh. Awas ya aku wis belajar lagi. Ha. Ngisor. Mumbul. Ha, mumbul deh. Lah kok lek sampe dienteni. Rasa medun. Iya aman kok. Aman ning dhuwur rasa medun. Lah kowe numpak apa ning dhuwur iki lho? Ya ben gandulan. Lah lampu manen diantem watu awakmu. Tangkis gawe payung serot. Oleh kondi. Milih Gatot Kaca. Oh. Masuk. Iya. Bisa deh. Umpamane disemprot bensin apa dibong. Seret, aku langsung nganggo mantel jret. Sret. Mantele sapa? Milih Batman. Enak. Neng dhuwur. Dhuwur. Mabur Berarti dhuwur. berarti ngono Pak ya. Ngono carane. Aku jajal Pak. Tak warai. Ya. Tak warani sik ben kendel. Aku ben kendel karo aku barang arep cacat. Kowe pemenar ditonyo. Ah, Kowe nangke sisih ndi? aku nangke sisih tengen. Seret. Seret. Batas kiwa. Jreng. Kowe nangke ndi? Sisih kiwa. Seret. Batas tengen. Der. Kena dik kowe panggan. Kena terus. Aku kok enggak jajal rene jajal. Sing Goblok. ndi to? Blok men to Goblok, jenengan jenengan. jeneng. Piye? Ping jotos tangan ndi? Jatuh tangan di tengen. Ya ndang. Tangke jret. Tangan kiwa. Jret. Cet. Kene. Aku mau kok kena ya aku. Lah yo salahmu dhewe to nangkis tangan ndi? Aku nangkis tangan tengen. Ndang. Seret. Jotos kiwa. Jret. Nek to diomongi kok. Lah. Sing kleru ki sapa to iki? Nangkis ndi we? Nangkis ndi? Nangis. Kiwa ngene. Ah, kiwa dor. Ndang. Sik rene alon-alon sik. Kowe jotos ndi? Kiwa, ganti kiwa, ganti kiwa. Jotos kiwa. Jret. Tangkis. Tengen. Jret. Gelis kok kena ya kono ya. Iya. Engko Lah iso iso jajal. kowe. Balik nih, balik. Sik, Nah. sik. Kowe nangkis tangan ndi? Tangan tengen. Iya. Loh, oh iya. Lah nangis sesek. Jangkrik tak pikir-pikir. Dasar